selamat malam. Selamat malam ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu. Bapak catur banyak akun acara. Inje mak cange mak limbo, pripun pawartosipun? Tak kira swira ketemu ku ya terus rada waras. Swira ketemu kok ya mundak leselip. Saya gendeng saya geseh sing marake iso peye ya sing gendeng rada geseh iki Pak. Oh iya iya. Dadi yo ya kabare ape-ape Mbak Elisa yo kabare sehat-sehat. Alhamdulillah. Sehat waras nggih. Waras nek ra waras ra tekan kene. Kula mboten waras mawon budal. Oh iya iya. Injih, kula sowan mriki bapak-bapak ibu-ibu menika wonten desa pundi nggih naminipun? Desane jenenge Sumuran. Sumuran. Mm-mm. Oh, berarti niki nggih banyu, Bu. Iya. Nggih. Sumuran kula ndongakaken sedanten ingkang rawuh, ingkang tumut tirakat inggih menika wonten hajatipun Mas Yanuri kalian Mbak Dinar nggih. Diparingi lancar rejeki sehat berkas waras diparingi panjang yuswa pokoke sing penting sing jelas ya terus enggal dimaringi momongan cek momongane sing mantene to iki sing tak dongake masyarakate dulu lho ya masyarakat nek masyarakate ya tak dongake sing wedok padha meteng sedaya ngono iya meteng kok meteng ora. Ya sing didongake ben meteng ya mantene. Bar niki diparingi putra ke kancing apa jenenge? Sah. Nek meteng kuwi dienggo bangsa kaya sapi, wedhus kuwi meteng. Lah napa sing bene? Nek wong iki ngandhut. Apa? Ngandhut. Ngandhut. Oh, ngandhut itu khusus orang. Wah, kancane sapi ku agak meteng. No, kuwi bae dienggo bangsa kaya sapi, wedhus, kebo ngono kuwi meteng. Oh, lah tapi nek gon para anu pawarto adicaroke do ngomongi meteng ki, do meteng ibu-ibu sedoyo. Kae ku dudu meteng ngono kuwi. Kae ki dumateng kuwi teruntuk maksude. Oh, mboten dumeteng. Dudu to ora do meteng. Ongge ngapunten kula kareng nggo rada antarané kuping sirah lambe petuk dadi ora sinkron dadi mboten retos. Iya. Ngaten kudu dibenake, Pak. Nggih. Rada pedhot sapa le ngomong pedhot mau. Oh, Joko. Oh, sapa? Ruli. Dawani ya. Lihat aja nanti kalian aku kerjain kalau pada kayak gitu. Terutama Joko. Jaga kucing. Jaga kucing. Nggih niki kepanggih malih kalian kanca-kanca Bang Bintulu. Kanca-kanca Bang Bintulu. Kang mboten kepanggih kalian niki ibu-ibu sinden niki nggih. Saking sing NM Timur nganti kulon piyambak niku sik paling kulon ya maksudnya kulon iki ngendi? Tua dhewe. Kulon iki ngendi? Timur iki nom, kulon iki tuwa. Oh. Ya. Carane lak ngono to. Bener apa dudu sih? Kaya ngono apa dudu? Ya timur ki nom. Lah jare nek wong timur tasih timur kuwi kan nek tasih enem. Berarti nek tuwa pun ngilen to. Ngaten apa mboten to? Konsepnya itu lho. Cara konsepe. Aku kok malah dadi petuk dhewe to aku rumah aku. Jane konsepe ngaten niku napa mboten Pak Benya? Kuwi iki nek nggon dalam konteks arah mata angin, kuwi timur kuwi wetan. Timur wetan kula ngerti. Nek kulon kuwi barat ngono. Lah nggih menika kula pon diomongi, "Oh Mbak Lisa menika tasih timur, nggih. Teh timur niku napa? Oh tasih enem, Mbak. Oh nggih berarti panjenengan kilen nggih, Pak. Aku ya ngono." Panjenengan kilen kuwi nek wonge sangu boto kuwi iso cilaka lho. Kok cilaka sih? Aku tanya soale sik bener mboten ngateni. Ora, ya tasi timur. Oh, panjenengan sampun sepuh. Sepuh. Ora kok kukilen, waduhke. Lah sepuh koyone enggak sopan gitu loh, tak sopan-sopanke. Ben sopan kikilen gitu. Nggih, Kang Baku caos panglipur dalu menika mangayu bagyo tingcak tingangan. Pinanganten. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu, menika estunipun kono iku jane pripun nggih? Nalika didhawuhi Mas Yono supaya
nganu napa ngaken Mbak Elisane kula jarene niku isin. Mboten napa-napa nggih Rama, Rama Yono. Mboten napa-napa nggih. Mbok nek ora apa-apa padha leblok. Nah iya. Pon maklum kok Rama Yono meniko. Iya. Ya wis ra wis matur wis ra apa. Wis dimaklumi. Ke mbakku kula ndeng-ndeng nduk ndonga kaken. Tingang anten. Napa bing tanganten? Pinganganet. Temanten. Temanten. Pinanganten. Pinanganten ya. Alah susah. Bel kekale kula ndonga kaken mugi langgeng. Anggenipun bebrayan, boten namung dumugi keken-keken nenen-nenen. Nanging dumugi sak lami-laminipun. Kowe mau muni piye? Kaken-kaken piye? Gak cuman sampai kakek-kakek nenek-nenek, tapi selama-lamanya. Itu bahasa Indonesia. Lah, kowe mau orang muni nenek-nenek kok. Kaken-kaken terus apa mau? Keken-keken nenen-nenen. Kowe ngerti ra to nenen iki artine apa? Nenek. Hah? Nenek. Waton. Sing jenenge nenek, nenek kuwi kaken-kaken ninen-ninen. Sing ngajari sapa? Sing kandha sapa? Iki kamus basa Jawa mengatakan seperti itu. Kamuse sapa? Kakek basa Jawane? Kakek iki Mbok Simbah. Nah iya, Simbah ki kaken. Simbah ki kakek. Kakek kaken, nenek yo nenen. Kok diganti dhewe? Gone nenek wis raco dinenen. Masa? Wis kisut. Maksudnya itu nenek bosok. Ya wis sak karepmu lah, kaken-kaken nenen-nenen. Heeh, kakene nenen gone nenek, ngono. Itu kok ya sing penting ngono lah. Ya, ya, sing penting paham penonton ya. Paham, sing penting paham lan mugi pokok men setio, selama lumunya. Nggih, langgengi setio. Lan nek nggih mugi-mugi enggal dipiripun paringi woh atos. Apa? Woh atos. Buah hati apa sih bahasa Jawa buah hati? Buah hati. Waya nganu wae katresnan. Apa hati kok katresnan? Hati itu atos, batos woh atos. Jadi aku setruk kok ngerasa kayak, wah kok iso buah hatos gitu? Bukan sih, buah hati apa sih ya? Putro gitu aja, putro. Nah, semegi-megi enggal dipun paringi punang putro. Jabang letrong. Punang jabang bayi deh lah. Ngayak saat durungin bayi. Letong reti aku letong. Apa? Kotoran. Pak, kotoran sapi to letong. Kalau kotoran ayam itu lencung. Kotoran kambing idil. Kalau kotoran cecak enggak ada. Ana, kotoran kambing mau apa? Idil. Soho. Apa sih? Kado guyue. Telek wedhus atau kotoran kambing itu namanya serintil. Kok nganggo sri? Nganggo, ana sing nyebut serintil, ana sing nyebut intil. Nah itu aku ngomong apa tadi? Ra kowe ora nganggo n kok. Intil. In. Wah, aku pinge sik lancang kok. Aku ngomong intil. Kowe do krungu apa ta, Cah? Apa pancen utekku sing reget? Aku bilang apa? Boh, nek salah yo ngapure, ngapura, ngapunten. Ora apa-apa, mung kurang sithik ora apa. Intil ya. Mula sing jenenge, medhus kae termasuk hewan sing larinya paling cepat. Kok iso? Lho, pesawat jet ke buan terbang to. Wing. Medhus tetep ngintil. Ya. Oh, ono bis buan terbang. Wing. Medhus tetep ngintil. Iya. Kok iso? Ya iso, medhus ora ntletrong soalé. Nek kamu ra iso ngintil ya kamu. Ayo ngintil ning mburi ngene lho maksude. Oh iya. Aku ra iso. Aku yo pengen iso ngintil sih. Tapi aku menungso dudu wedhus. Iya. Ya. Nek wong iki nai. Apa? Mbok wis eling ngomongke itu ada banyak yang lagi madang. Oh iya, ra apa-apa. Dahar. Gitu. Ayo aku sing ngomongke teletrong mau kowe kok. Kak, tadi
sih saya pesanan gitu sih tuh ngomongnya teletong pel lempong. Ye, moga katuran menging sami nembe dahar letong. Ampun niki namung nggih gojekan nggih Bu. Nggih namung kagem. Onten ketol-ketol atur niku pun biasa. Tindak tendo engkang ketol-ketol atur. Napa salah koto? Apa ki mau niki ketol-ketol iki? Ketol-ketol atur apa? Ah, enggak tahu itu. Ya, pokoknya kuwi nek ana klerak-klerune. Iya, itu pokoke nyuwun pangapunten ingkang kathah gitu. Niki kengkang baku paring panglibur. Wow, kula dititipi Pak Arif, nempo Pak Aris nggih sing saking Aceh tadi. Oh, gitu. Okay. Iya, dulu Intel. Apa? Intel. In Waduh, Intel wedhus wah, bedone Intel. Oh, iya. Iya. Itu kui, minta kanu, podang kuning. Oh, kui sing telek sendirian kui ya. Hah? Kok telek sendirian? Lu intelijen nih. Rana kancane. Gak punya teman. Masa ke ya? Iya. Game, nu nyuwun podang kuning. Lajeng mbok menawi wonten pamundutan-pamundutan sanes monggo ingkang kersa nyerat mawon mengke dikirim wonten mriki. Nggih, menteng mriki nggih ento. Nggih. Niki kula podang kuning napa kangge temanten kekalih riyen niki. Nggih, monggo. Ya. Mau arep tok pisungsum iki kanggo sapa? Kanggo temanten nggih, monggo. Oh, nggih, nggih temanten rumiyin mawon nggih. Nyuwun belok barang. Belok barang mawon. Iya. Apa toh iki kok do ribut iki? Nah, ya kuwi entuk do dum-duman tisu iki lho. Entuk tisu wae kok do rebutan karang cah nom-nom ya, Pak. Ha iya. Cah nom-nom iki paling seneng nek dum-duman tisu. Iya. Maksudnya itu keringetan itu. Ayo, soalnya sok gampang kemeringet. Iya. Neng paling seneng nek entuk tisu sing teles. Margane. Ayo nggo ngelapi nek sikile do kreget-kreget kan ditelak nganggo tisu basah. Iya. Sekarang ya do prengus-prengus kuwi mau. Pol iya. Niki gula napa nggih asmarandara napa dandang gula Pak? Milih Pak. Oh nggih. Asmarandana wae no. Cek-cek. Mas Glendis nyuwun ditambahi Mas. Heeh. Tambahi apa? Duit. Suantene. Anu jaluk digedhekke nya sebenarnya aku sampeyan. Lah ya ora kok iso gede banget apa? Lah iya aku wonung marem sak meneng. Wah. Oh no. Lho aku ki segala macam duwe kok lek luwes kok wis gede ngene. Nek cilik ana ra? Lho. Iki lek ngenai Mas Yono iki mau. Ning dawa. Lah iya. Ayo mbangane gede gembur. Iya. Ah, kaya mburiku iki. Iya. Si mburine gede. Gagah gede gembur. Ayo. Garane wong ngakrami, pegangan wong sing arep nglakoni salaki rabi kuwi dudu bondo, dudu rupono. Tegese bukan hanya harta maupun wajah saja yang terlihat dari luar. Tapi ya iki bar iki Pak, iki sing digoleki bar iki. Tegese amung ati pawitane kuwi apa, Lis? Hanya hati
pawitannya tuh dimulai. Iya, iso modal utamanya adalah hati. Modal utamanya adalah hati. Iya. Mosok to ya, Bu. Napa jenengan kalih anu kalih garwane nggih modale atos. Hati. Boten. Lha apa sing bener? Hati rasa mbok atos-atos gitu. Kuwi kok aku persepsine beda lho. Lah ya ding kok nek tenes judule gak sing tak takoni bapak-bapak, "Wo, lha engke kudu atos niku." Oh ya maaf, hati. Hati. Nek ibu-ibu nggo boten sing penting ya ana duwite, Mbak, ngono kuwi. Beda e. Dene sing bener pripun Bu Prastiwi? Pengalamane napa Bu Nanda? Dene sing bener napa? Sing bener duwite apa rupane napa atine? Nggih atos ya duwite barang. Lho rak tenan ra. Lho kok milih ki salah siji. Duit apa atos? Atos. Ya ra atos nggih mah Bu, nek ra atos gajul. Ya mah. Iya. Luput pisan kena pisan yen iki tegese apa luput pisan kena pisan apa ya luput pisan kena pisan kuwi artinya nek kowe salah lemu milih ya salah sekali kowe bakal ngalami sekali kuwi ngono lho. Oh, nek salah luput pisan kena pisan ngono lho. Yen gampang luwe gampang. Nah, nek bener leh mumileh lan cocok judul leh mumileh wah, wis suket godhong dadi ruwang ngono kae. Oh, nek gampang luwih gampang. Berarti nek jodone ya mesti bakal diteruske, bakal apa-apa mestakung istilah semesta mendukung. Lancar ngono ya, mestakung betul. Yen angel angel banget kalangkung itu kan kata-kata sing menyangatkan. Menyangatkan. Jenenge wong rumah tangga beda karo pacaran ya, Pak. Oh, beda. Nek pacaran iki sih nganggo topeng. Sing nganggo topeng isih sifat-sifate sing kira-kira ora nganu ora diketokke. Nah, bel lungokke wiro almas esuk ora. Saiki wis iso roman kere ning alun-alun, jajake cilok. Sesuk ora ngerti nek dadi bojone tuku dhewe ngono. Nek isih pacaran ki mlaku wong loro, ku kesandung, duduk kesandung ngene, kenang apa, Dik? Dicandak didamoni lho. Nek wis dadi bojone? Kesandung jugluk matane. Ya mi. Matanya. Dan kena hati numbas harta. Sing mbok ucapke mau yeah. Ora iso dibeli dengan uang. Uang. Menika ajeng dawah dados atos napa lintune. Dadi ati. Napa ajeng sarung jagung napa anu jenang gula napa-napa Pak Delang. Dawuh mawon. Ayo wis apa manut? Sarung jagung ya kena. Oh nggih, sarung jajojah, sarung jajung. Ora usah dados atos ya. Sarung jagung nggih, kanca-kanca Bang Bintul lho. Sarung jagung iki entuk dening tembung klobot. Klobot maksudnya abot. Nah, iki kan tembung abot, abot. Wong nandang tresno. Mangga sarung jagung. Lelelele
matur sembah nuwun. Nggih, goleke celeng. Iki khusus celeng. Oh, siap ya kobar iki ya. Bar kodang kuning pomen kowe njogo celeng. Ha. Kok duet karo Bu Prastiwi. Iya. Oh, disawer loh. Tenang kok disawer sik di omah tenang bae. Beres. Buat atas cangkeme sutris atas. Jangan atas, sapa mau mau. Sutris, kayak cah nom neng pacaan tua kayak lo. Ayo. Esok awan neng omah wis ora kresan. Keluyuran anggole sing tak sayang. Yeah.
wis joget yo joget tak takon lagu. Ayo. Yo, ninggal katresnan yo. Ninggal katresnan. Ya. Lewong, lewong, lewong ya bu, siapa lewong lah bu? Tinggal kata sana pak. Lewong. Ra apa-apa dirasake ngono ya. Ra apa-apa keceng-keceng sithik. Heeh, nyoba ya. Mumpung kowe agak mendem. Nek kowe normal mesti moh. Kowe ya gelem karo dongfeng kuwi. Kowe lho sak anane. Anane. Sing penting atas ya Bu, atas e to Bu. Waton atas karo. Lho kegiatan ya, Pak. Ha ya ra apa-apa. Aku kowe cah doyan kok kowe kok. Lho cakolu e wadahe. Cakolu kok. Cakolu nek anggure anggure dake kekirik joget ngono kok ana sing mak breng breng breng. Stres lho Pak sing urung adus Pak. Ra iso. Kok menah dake anggere ngangkat ngene iki slenting slenting slenting. Dadi kowe ora ganti jero barang. Prepet prepet prepet. Nyisi ibar. Cici. Kaya mambu blendok lho yo. Jare wong ki patok bangkrong. Ora apa-apa wong celeng kok celeng iki promo ora apa-apa. Bangkrong nek tresno tresnanono. Nah. Dadi senajan to wis dinggo wingi dinggo meneh. Ah, iya iya. Wong oh, kemprok. Sak karep. Jane ra duwe dhuwit kuwi mau nggo tuku. Yo. Ya ngapa kok merintah-merintah wae njaluk di support. Biar teruske apa ora? Lah ya njaluk sing apik ro kanca-kanca ora. Monggo kanca-kanca dipun lajengaken ayak pamungkas. Iya. Ngono kok ngono kok arep rabi. Kok ya sing wedok iku ya gelem-geleme. Justru mumpung gelem, Pak. Oh. Nek gelak sadar ya malah. Pokok mesti nggo namu ndangkal kaya. Loh, iya toh. Malah ono sensasine asin-asin piye to, Kan?
malah ono sensasi asin-asin piye ono kan. Mongko rada pedes. Ayo, kowe bayangke, rasa bayangke kok. Mambu e, Feng. Ya jelas mambu wong. Ora apa-apa, ora apa-apa. Angger ana sawerane. Ayo, soalé nek celeng kan keleke papat to ya dadi mambu. Lah nggih. Iya. Keleke papat. Tak rewangine nek ana sawerane. Ono kok jaluk. Oh, di bar niki Brian ajeng joget. Wis kowe iku wong kuwi kok malah epyek wae. Dia karek joget to. Ono celeng gondrong biwoken. Iki sido ora. Sido, sido, heeh, sido. Sabda pendita ratu. Dan kas asam murate kumat nih kan. Oh, lawes. Oh, dadi, dadi. Dadi, dadi. Dadi yuk, kecerono yuk, kecerono yuk. Tak pereske ya, Le. Ya. Pandemi kan. Urung tak rasake kok. Dicoba sik ya. Mangke wonten buri. Aku disio-sio ya, kabeh do nampik. Oh, sapa? Tak gelem apa piye? Hah? Mbah gosong ngene. Oh. Kali jongkok. Iya. Sabda pandita ratu. Wo dadi dadi. Dadi paleman iki. Dadi idaan idaan cengleweh di sini kira. Tema apa nek idae?
Wes iki apik ya ora pati apik Ding. Dadi yeah. Nek iki mau nek bijiku nek asotomomo kira-kira entuk 80 kowe isih 50. Durung apik. Isih sak lagu meneh kowe kudu joget ya. Heeh, sak lagu meneh agek disawer. Ya lagune saka kanca-kanca ya. Ya, siji, loro, telu. Happy birthday to you. Dibaca tulisan apa? Hah? HPD Dong Feng E. Ayo. Ayo terus dadan yang penonton. Delok yang apa wajahmu? Delok. Nah, kira-kira. Nah, wis. Kita sane kanca-kanca. Sewa mlebu irung e, Pak. Rapopo. Ya, selamat. Eh, dilapi kuwi wae. Eh, iki iki dienggo tandha cocok lapi. Dilapi rada metu duwite. Heeh. Kaya mosok tarake lek ya. Ayo diratake nek perlu. Ya, iki hadiahe. Waduh. Kuwi muni piye karo Mbak? Matur nuwun. Matur nuwun, Mbak Elisa. Iya. Ora iki jane dhek iki nangis, jane iki nangis terharu. Terharu. Ayo. Ora tawono sing rayake soalnya. Yang biyen rung tadi kan. Ya ya. Wingi nang mburi ungkep-ungkepke lho nang mburi klip yo. Acting ngono ka terus digejelik cengle. Ayo. Ya iki matur nang kono. Kok ning moto perih yo, Pak yo. Hah? Kok ning moto perih yo. Ha iya. Ayo we nangis sok soale. We rasah nangis biasa wae. Mlebu ireng, Pak. Ha iya. Eh ngaturke panuwun karo kanca-kanca. Bang Bintulu iki mau sing titipan apa? Untuk titipan apa? Probo gawanane koyo ngono. Ayo nganu ke panuwun karo kanca-kanca Bang Bintu. Nggih, kula ngaturaken agunging panuwun dhumateng kanca-kanca kula. Ora tampa ya gelem, ora gelem ya wis kok. Eh, ditampa karo ditampa sing penting ngomong sing apik. Nggih, kula ngaturaken agunging panuwun dhumateng sedaya kanca-kanca kula. Bang Bintulung, nggih. Yeah. Nggih, menika sampun cekap. Heeh. Kowe ulang tahun sing ping pira saiki? Pokoke kula sak dene Sutris, Pak. Oh. Sutris 37 kula 26. Iya, wis ora apa-apa. Nggih, ngoten. Kowe nganu harapanmu ning umurmu sing 26 iki ngopo, Dik? Ya, mumpung iki disukseni sekedap nembeng resik riyen, Pak. Sak ora sekedap iki kok ndak nggo sekedap. Mumpung disekseni piyayi sumuran karo sing do podo nonton neng streaming. Nggih, mugi-mugi. Apa ya terusane ya? Lho, la kowe iki karo masa depan kowe ora iso ngomong. Nggih, mugi-mugi. Mugi-mugi tambah kuncoro hanjaing bawa nodo. Ya bingung ya, Pak. Ayo kowe harapanmu ki apa? Capek apa to dolope iki? Ngono lho. Nggih, donga kula mosok nggih kula dhewe Pak ra penak iki. Lho la iya to kan harapan to. Nggih, mugi-mugi kula sudah pekoke. Ya. Amin. Mugi-mugi kula saya ya wis pokoke tambah sing apik-apik ngoten mawon. Iya. Iya. Ora poin intine sudah pekoke, Pak. Heeh. Ora ngrepoti kanca. Nggih. Taun ngarep rabi. Amin, amin. Ya. Nggih, ngoten niku. Ya, wes. Wes melis kok nek terus-terusan nangis iki. Heeh. Asine iki atine mung sakmene iki lho. Sing pidalku murup. Ngopo? Ayo, ngetok-tokke nek kowe ya dalang. Iki sing ulang tahun ketok ora mung dong, Feng ya? Apa nek? Sopo nek sing ulang tahun? Sotomo ulang tahun, Sotomo.
Lu mau kue ulang tahunnya bareng dongpeng toh. Mbok gantinen tanggal lahirmu. Kayaknya rada malati. Aja sial aku nek ulang tahunmu bareng dongpeng.